Aku yo mrei Mas. Sar. Wes sore. Niki dilanjut ke Kembang Klawe terus mengke aden lali janjine ngaten nggih.
Sing orjen udah tutut kopine enak. Wah iya. Ado Jawane kaya kandhane hawane kaya ning hotel bintang 7 wae yo. Ademe yo. Wes. Udah kelepas kelebus kopine. Iki ngulang tahun ki sing player ya. Iya, wes. Oh Mas ulang tahun tuh Mas. Siapa gondok? Ulang tahun iku. Siapa gondok? Oh jegur nih wae Mas. Ulang aduh jegurne kene teles dadak nganggo ndok. Cawatan. Catatan sajroning ati ada tan luntur saya merati aku kowe dadi karemu amarga leren ning gunung asmara. Kembang
capek gunung tadi. Oh, ingkang nyuwun capek gunung monggo katuran mriki. Ayo digayengke. Dali dili dali dili. Mas Bayu, iki kok sepi kalangan Kok kuwi sepi piye iki? ceritane iki? Nanti ramekke ya? Oh iya. Lah iya. Sudah capek kah? Apa ora cocok lagu? Belum, apa ngono ae capek. Ora cocok lagu. Ngene kok njaluke arek nganti teko isak. Oh iya wis, oke Lestari ya. So